Loh, apa ya nek sing lakoni urip ngene iki? Nek enek komen. Zaman aku rung kerja kuwi lho, ora ndi utang mandhawan. Mergane ame golek utangan siji rawani, loro mesti ra dipercaya. Terus aku kerja. Lah bareng kerja ki lho. Golek utangan malah dipercaya. Dadi malah diutang. Tak pikir-pikir kok penak ra kerja. Mung ra ndidit ngono lho nek ra kerja kuwi. Nek ra diutang war golek utangan ya siji rawani, loro ra dipercaya. Lah bareng kerja ki lho utang malah wani, tur dipercaya. Dadi bareng kerja malah diutang. Jek aku ora kerja kan malah ra diutang, mung ra ndidit. Sing tau nglakoni ngene iki tulis ning kolom komentar ngono. Apa Mas Gareng Dewi apa ya enek kancane.